Saderenge kula waos, kula iktidar bahwa wau mukadimah mun diwaca Mas Abdul Halim. Kula nyukani mukadimah kitab ini mun kula sinaoni dengan seksama dari berbagai percetakan, terus sampai kula ngerti inti cetakan sing salah mbek sing bener. Siji ya mergo rada pinter. Nomor loro niku saya punya kitabnya Izzuddin bin Abdissalam itu banyak. Terus ketika polanya itu tidak sama, pasti ada yang salah. Izzuddin bin Abdissalam niku digelari Sultanul Ulama. Kalau di wali ada Sultanul Aulia, kalau di fikih atau di ilmu syariat ada Sultanul Ulama. Ini ku Izzuddin bin Abdissalam. Nah ini contoh-contoh sinau kula niki mboten niat sombong, ora niat pamer, kepen niat disaingi. Terus wong nak bener niku kudu wani dadi imam. Waj'alna lil muttaqina napa? Imama. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus kula jek emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah di antara gurunipun Mbah Dolah niku riyen ora pati cocok mek wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir dinggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan. Kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah ku roh. Kula nate di parani tiyang niki kisah nyata. Gus, khutbah mboten wasiat pitakwa sah napa mboten? Ya sakjane rasah, tapi kok nganti roh iku nak ra sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri sing setengah saleh teko guri pas komat. Dadi kemungkinane sing roh detail iku rada hasud ta. Mulai rada ngamuk tamu kula. Mboten Gus kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku ora rasane dadi wong saleh, ana khutbah ya eling pangeran nangis dadi ora kober imame salah ta ora. Sampeyan ora rasane dadi wong saleh terus suwe kadose ngoten. Dadi wong kok nganti ora saleh wong mesti ana masalah. Nganti roh detail salahe ning ndi ku. Lah kecuali audisi pancen kedah posisi ke sing biji napa? Audisi khotib lah itu memang. Nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki riyen niki sesuai riyen Mbah Mun nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Syajaratul Ma'arif. Dadi sedurunge kula populerno niku kula sinau ngantos ngeten. Dadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Wasana lil muttaqina napa? Dadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik ora gelem sinau. Terus warga nunut niku seneng ngel-ngelo kiai jenenge mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine gaduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan sebagai ahli Quran. Kula niku jare wong akeh wis keceluk pinter. Niku wae kagum ambek Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Niki nggih kula mun kadung anggota ndekne ketuane Sultanul Ulama, ndekne wis raja. Kene gelem ra gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Niku nak nyontokno sederhana. Misalnya isqala Musa li ahlihim kusu terus ini nasnara terus Nabi Musa ngendikan saatikum minha bi khabarin. Au jazwati minan nar la'alakum tasallun atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tastolun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ahla. Jadi ora wong lanang ana kowe wedhek sing blonjo. Kowe wis golek dhuwit iku gak Nabi Musa ora. Mergo Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani ya ana sing rada islami. Iku dibabkan
Faslun fin namimah lisul khibab, bahwa adu-adu oleh melaporkan kesalahan orang lain itu oleh, tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil wajah rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tabiruna bika liyaqtuluka. Ora ya adu-adu. Tapi demi supaya Nabi Musa selamat. Misalnya ana wong ampe nyandet Gus Fatah, tak omong Gus Fatah, Gus maca hizib sik iki ape disantet. Ngoten niku angsal kersane. Tapi nek sampeyan dadi wali ora usah maca wis ora mandi santet. Misale itu dibabkan ada namimah, di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa innal mal'a ya'tamiru nabika liyaqtuluka. Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhrus innilaka minan. Itu dibabkan namimah. Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musaraah fi napa iku fi daf'i safidima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a, karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a, orang melaku sak kobre tapi yas'a itu melayu, ada unsur kesusu. Nah itu hebatnya, jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu, oh iya fafirru ilallah. Mosok ape jamaah melaku diceluk mitra dagangnya melayu, diceluk pangeran melaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u, semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya nak jamaah mbuh pira kadare kudu ana melayune. Guling-gilingan kowe tau untuk kuota iku ya melayu wonten. Dadi mulane ngaji mau kutang do melayu, ora pati seru niku kudu melayu nganti tiba dadi kaya gitu. Karena memang perintah kebaikan itu fafirru, napa? Fafirru ilallah wasari'u. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ana unsur si ayah ana melayune. Sebab itu tawafu yo pantese ana melayune. Sa'i ana sa'i. Nggo ana ben ana seru-serune. Maksudnya wis dadi kangen pangeran iku seru. Ora terus santai. Wis santai wonge gendut wis rathuk-tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Saizuddin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran niku insyaallah tambah pinter. Ya kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sampean anti kelebihan misalnya ireng banget gak ono kembarane itu boleh memuji dirinya. Atau sak kelas paling istiqomah gak naik-naik, boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yuk detail kula lagi gumun wong kok pinter ngono. Bab dzikri rajul manaqiba nafsi. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Aku apa sing ra duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 wah itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Terus niki cerita kula riyen niku ya iskal mbek Mbah Mun mbek bapak. Senengane kancane nang mlete-mlete. Bareng kula tuwa niku seneng kancane nang mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak wakrab Mbah Mun akrab. Kula niku tangga melarat, mlete nek ora kok. Tak takoki Mbah sampean melarat kok tenang mawon. Lho melarat mbek sugih bedane apa, Mas? Wong sugih mangan sak piring wareg, aku ya sak piring wareg. Wong sugih nak esuk didik 10 juta ra iso ngopi ya susah ku iso ngopi. Wis pokoke ndekne nganggep padha mek wong sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku ndadekno syukur. Kowe ketemu wong melarat melas ribet. Wong sak donya kok duwe kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawadhu gak syukur. Mulane kula ge seneng sampean rapati iso ngaji lah nggo kitab. Iku ya anggap ae utawa wong rong disinaoni kok nggawa kitab. Iku cara Mbah Sahal wis gak masuk. Riyen Mbah Sahal ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabe kudu tau disinaoni. Kula anyar ora regane tok. Niki mboten ngenyek, ini fakta nih mboten.
Nggih istighfar nggih, monggo istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Lha terus riyen niki ijazahe Mbah Mun nggih ijazahe Mbah Sahal. Aku pinter. Ini dawuhe Mbah Sahal tenan. Kowe ros bab aku pinter. Nggih kertos jenengan anak kiai putune kiai aku santai ae. Umur Mbah Sahal niku sepupune mbah kula. Nek kula mbek keluarga kajen keluarga, cuma kula kalah tuwa. Nek diotar-atur ngene. Jane nggih foto-foto duriya Mbah Mutamakin wong kalah tuwa wis gambar-gambar diatur wong barang apik wis nurut mawon. Dados Mbah Sahal niku pas ngarang Thariqatul Husul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah-udah mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau. Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban dienggo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Dadi ngaji Mbah Zubair sakwise sinau mbek kanca sing setingkat yo bar mulang. Dadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Yo pinter banget. Sampean kan ora, lamane wae ora roh. Mok rogane roh. Kuwi kadang getun kok larang temen. Ayo salamat ra barokah, tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh Mbah Mun, kula niku maca kitab niku. Nggih mboten niki spesial format baminan kula cerita. Kena ngaji aku hak iku sinau se. Saiki sorogan niku gak mungkin, kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rung sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca ngger wacana anem padha terus berarti kowe pinter. Misalnya nek Ibul Fa'il mbok waca jar jebule kiaimu maca rofa. Kan keliru. Dadi kowe maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin jebule Mbah Mun ya baca gitu berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Maknane iku tajubu maknane iku ya jabut dakar iku maknane apa? Putung ya. Yo kacake wis kathok. Lah misalnya terus diwaca. Engko misalnya sak kuras atau rong halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Berarti goblok banget kan. Nah, terus nak separuh berarti Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR sithik tapi seperti itu. Nah, sehingga kowe ngaji ku membawa bekal. Lan kula sakniki termasuk ngaos Fathul Wahab. Kula nu sorogan Fathul Wahab kalian Gus-Gus Sarang. Niku wani mesti kula riyen ngaos kalian Mbah Mun. Di ngaji biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula nggih siap pancen sinau riyen. Nah, supaya sinaumu mantep golek kanca sing selevel. Kula riyen sederenge ngaos biyen sinau mbek Gus Sofur, mbek putra-putrane yai. Riyen zaman Mbah Sahal mbek beberapa teman yang disebut. Maksudnya niki mboten nyindir. Dadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono. Awas sing. Wis dijajahi jebule pancet. Kalau perkembangan. Nggih anggap nggih pokoke kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal nggih saksane nggih. Iki nggih berarti napa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita iso mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang qiraah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang qiraah napa? Alas. Lan ini kula ngaos kalian santri-santri niku tenggene Irsadus Sari ini wonten keterangan wa kana malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu enggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang ndekne. Jadi nak njuk ngaji kudu ndekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ana sing ngaji muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca muwatta. Jadi sampai ngaji meruntus. Rebutan kok guri wong. Rebutan kok apa? Guri. Kok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene ta, Gus iki fokus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matina. Bab khae itu lam taro ora ningali sapa mar'ah daman ing gethek. Dene macane dadi sitok lam tardiman. Entek sorope Gus Salim entek. Sorope nganti nak entek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso opo lam tardiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora makna. Lho kok malah nyalahno aku. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora makna lam tardiman.
Akhirnya suwe-suwe dicek kitabe goreng kita. Jebule lam taro daman abrak ke lam taro. Repot kena amatir. Terus kelebihannya Sultanul Ulama sinten Sayyidzuddin bin Abdissalam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kowe nek ape nyelametno wong, misalnya orang fakir ramangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan dia mati. Harus aja sak kobre aja sak ilinge, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan, nah itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini, dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati mala'umin qaumi Fir'aun, terus babul musaro'ah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau itamut to'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'a, musaro'ah. Lah nono ngaji terlambat, barang wis ra mutu blas. Karena ndak Musa, Sufyan As-Tsauri ku dadi wali ora krana wiridan sewengi-wengi 10.000 mboten. Ndekne iku asal usule dadi wali pertama, suwe-suwe wis wali suwi. Niku nak salat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis mung ngono tok. Ditakoki. Angger jam nyamine iku pangeran manggil. La takun kal abdis su, kowe aja budak sing elek. Moro ngenteni diceluk. Wis ngerti majikam tiap jam 7 iku nyeluk. Lho kok tetep ora rono. Lah tapi nek wis ning kono lho setempe. Dadi kejogeman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni di celuk. Lho kan elek.